Kayak lah bentuknya ketok. Bolak geger. Ayo, sikat. Sikat. Ayo. Panesan. Ya ya kalau model kalau. Kon mana nek sore gelem. Wah. Terima kasih warahmatullahi wabarakatuh. Kita OTW berburu dengan naik poin. Wah, nggak ada bakal juga. Ya, ayo siapa sih? Ya. Ya, tres. Mas tres. Bebas berburu. Tidak naik poin. Kalau boyo. Langsung ya. Kenapa ya? Oke bos. Gila. Si, terus tres. Emang wae. Patu nek jika lo mau mesteran dari minggu. Cepat. Coba tawang tidak di Lepas. Dibeli ra kena itu ya. Anu aku melamir lho, Bos. Oh. Lepas bangun lo stres. Tumpah lah yam. Aku ra iso masak ngene iki. Gropyo. Lagi nanti paonmu. Ini ya. Iki sapa? Asline gue ya. Kowe melu ah? Mbah. Ayo to, melu. terus. Nanti kok kena. Ndang to. Lungguh sing mena. Lah lho. Panjang apa tuh mau omah panjang. Omah yang penting ora trocoan wis to. Kok tukang dhewe to, Dik? Kali ini tukang dhewe to motone sik bulut. Tangan tenan. Ya to, mampir nih. Tapi wis bar, mampir karek iki tok ngarepe. Entah yo. Bos kelem bangun ki lo stres. Kita arep mantu kita. Diringkas. Lu mantu ora ewuh ya iki. Heeh. Diomongi kok. Ngebos. Melu ya apa karena apa? Aja casi singkas ya, si tongkas. Kipli. Yang ngebel Kipli nek no? Ya iki. Wae gelem wae. Positif Bli. Positif. Supaya omah. Apa mah lah kok rokok kan. Dewe nyapa to? Ya nyapa ta kok. Wong ben melu ke syuting kok malah kaya ngono. Aku gak pengen ke syuting mah. Melu infrim aja kok. Imtrim. Wae infrimnya apa to? Kowe nek ning anu dari ber saiki sapa Kipli. Heeh, yo wong sih persiapan siapa? Apa to wis sikil. Nek kita nek kerja. Tapi yang penting nang kali wis to. Semodenane kok kerja iki endi? Sing karo Yoko. Pas karo Yoko ndeling wae munggah ku lho. Ade karo anu ke lho. Karo nyambe karo liya kabeh tau keranjang karo. Kowe mulai petan aku lho, Tres. Ini kerane mulai barang tok. Iki. Tapi geran tok. Geran tok nyabis. Enak. Ya ora enak tau dipairi anu kuwi kok. Kuwi ditinggali awake dhewe ngono kae. Piro nih? Di sini malah enak to nek anu masak dari blender. Oh, anu kae ulang tok kirim aku kae. Ulang gitu jan. Bos, Video call DDI apa toh? bebas. Kok terus? Hah? Andi. Kok ngaret. Kok ngaret? Nanti inget isih. Nanti sik. Tapi kan salah. Nah, iya. Ini saling pilih, iya kemari. Salami. Lah gece apa tara disalami kae? Alah, iki aku. Ora nih. Kau. Lari mana itu?
Dia mau anu nih Bojonegoro. Mbahane lara. Anu ngurus surat. BPJS itu. BPJS wirasa ngomong sangronan ya. Nggak iso. Ndak panti rumah kamu ngomong sangronan terus jadi ya. Ngomong sangronan ki ngono wis to. Kalau karo ndak metu ae ngono biasa. Ning kene. Mereka keluar armada ya? Anu, masuk. Gua siji. Ono. Asune lagi atang keluar di ini. Mati nih. Nah, berpindah nggon. Gue balik ini grupnya apa anu ya? Dalam Ora online iki. tapi ya. Turu iki. Ada bunyi mulai jam 3. Tapi ya, ini kok piye karo sapa? Hermawan sekolah. Oh. Ada motor bening jemu gawani ben gawani oleh. Yo. Ya ngono iki kena, Mak. Enak. Ijan apa-apa, Tres? Ini jelas ah. Buat Nah, Matang iso saya kok tremos ya. Mari iki mau kopi iki. Iya ta. Sarapan. Sarapan. Mak. Oke, Mak. Ya toh. Heeh. Yo. Apa aku sing dhewe ya gak apa-apa. Yo tau ketemu karo Ijen kono. Nek dilewar, marte ora melu lah aku tak dene iki. Ya tak cangcut golek apa. Iki nek kono galte kan aku kok Terus rabas rene to. mandek ngono lho. Penting kan aku iki kan hasilnya. Sele kono nek warung ayu awake tipu. Sing musiknya sing dijaluke anu Mas, mbok balik Mas ya. Kira sing dijaluke. Kira ndesel. mati nih kok. Mati. Oh ya kau yang kerja asus mesti mati kok. Mati dek ning jero leng. Oke sing Dia ning jero lain. bupian ki. Dek ubupe ah. Nek anu ku anu landa. Kok budake betul. Allah. Bos, Aja pakane biar wingi malah enak keluarkan ngantuk kowe engko. Aku bawa sing mandek kok kono kira. Iya.
Piye. Ketua malah kon gue banyu. Aduh cangkem gak mono gedene kok malah wong kok. Ayo. Ayo. Kadang budal tenan ki nggo wong kok. Coba kita sudah sampai lokasi. Muga-muga poin. Tandurane wong, Mbek. Kok malah ditendang ngene kok, Dik. Kalian terus. Sikat wong. Oke, apa iki kok? Maaf ya teman-teman. Ya engko nek iki wis anu ae, engko tak lepno tak lepno. Kolap nggonku kok. Gang kowe, Mbek. Nah, iki bar konten wakeh ngelep. Enggak aku jane. Aku kan bagian video. Ana sinyal, Bro. Delok. Nek kene ana sinyal Telkomsel loro. Telkomsel. Loro. Gue ora Telkomsel. Kalau jego ke lo? Apa to terus? Wong kalau ning dhuwur ke apa to? Nerokno ke lo? Jego wonge. Gak. Parane sih. Lah apa to mak ngene nek ora delok to mak. Oh, pleseng ya. Awake kleru nge medune legal lho. Sapa ra tembe? Mbek. Ayo nyampe. Ya, Nyambe, Mbek. Dhuwur untal. Dhuwur jon. Cuk. Sorry, Mak. Tuh. Sikat. Awalnya enggak etok iki. Orang apa mana ya? Orang kita. Orang apa mana? Sih. Kita ning dhuwur ta e. Kali besok nih kayune iki lho. Mana weh? Ya, boleh sini bisa kucing lah. Ngerang ah. Iya. Empel-empel ngene iki apa ta iki? Aku munggah ke plese. Munggah ya tuh. Ya sedikit itu dua gitu. Sedikit itu dua sih. Tapi yang enggak jelas itu. Apa? Masa endi ta, Mbek? Kene dhuwur tak. Endi ta? Sati. Kene. Duh, ya. Iki sedikit itu munggah. Iki. Atane dhuwur, Tres. Lumayan nih, guys. Tapi yang erone pernah dong. Anak yang rong gitu. Wis dicel rene, Cuk. Dicel rene.
Apa toh? Apa aja nyorai ya? Sikat. Cak. Apa toh, Mak? Apa toh? Di toh? Saya tahu saya ngalah jadi ling-lingi ya. Sikat. Sudah setan lo. Sikat. Cak. Sikat berkawin barang kok. Lintang garis mabu pisan ki wis. Ralah. Alah jajan. Alah. Ya lah buntutnya ketok. Bolak geger. Ayo, sikat. Sikat. Kita pernah tau, Bi. Tapi apa tau buntutnya wis dia pada dicokot, Bi. Buntutnya dicokot. Alah, Garuk, berjan. Jancok putra tuh. bedot. Masa kene? Kene, Tris. Kene, pas kene. Kita malon tengah langsung malah. Lagi lagi. Nyabe. Iya, malah rono. Ben kare golek. Kejirit ya, Tris? Jirit apa, Tris ya? Gatel, Cok. Ini. Oke loh, ketok, Mak. Ketok, Mak. Nyabe. Ora maksudnya cengel asu. Iya, apa tau. Dewi apa tau? Nakot nih. Awas, congor. Krosi. Congor asu. Ini. Iya. Iki lho, Nak. Nak iki lho, Nak. Juga kelipang. Gak pedot. Ya. Iya, apa tau. Alah. Wah. Ndi ta? Dewi apa tau, Tris? Ndi rong ketok aku rong. Wes, Cok. Canda cali goci nih. Lebu nih. Ini Be. Terus. Wah, bukan ini, Mak. Sarjat. Wes genah. Wes satu. Sikat Be. Sikat, Be. Cak. Sikat Be. Cak. Wah. Lihat Be. Seto. Kita lagi. Oke, mana? Kita poin. Ben diambakno iki lah, anu cek diambakno. Biasa toh. Iya, tangannya ngambil. Oke, poin 1, Bos. Hari pertama. Eh. Aja deh ketokno. Terasi panak langsung. Aduh. Ini ya Allah ngambil. Poin 1, Bos. Poin. Alhamdulillah kena gue pemanasan. Ya.